Oke, siap. Mana yang mau duet? Bisa duet? Ayang-ayang. Masih bersama Jumbita. Yes. Monggo, Pak. Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnen pancene tresno kuwi akeh pacoban. Bisa nampa tetep tak jaga yen turun kapisan ringkang kuasa. Ayo to joget kene to. Asik wah. Nimas musti kandeng ati dong aku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula aku tresno datang kendang saking coba tak rewangi tak patendi laire tresno kang suci kasih nyata yen to aku sliramu isih nyawiji. Oh nyanyi Pak, duet. Bisa nyanyi? Oh kekamban. Oh kekamban. Enggak ber-AC ya Pak ya? Oh. Asik. Semangat Bosnya buat MBG teman-teman. mana? Bosnya MBG lalu Udah pulang. asik bisa. Nimas musti kandeng ati dongaku siji tresno iki abadi jo dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula aku tresno dateng kata saking coba tak rewangi tak patendi laire tresno kang siji kasih nyata yen to aku sliramu isih nyawiji. Asik asik. Nimas musti gandeng ati dong aku siji
tresno iki abadi jo dewa-dewa ning asmara kuatno ati kamula anggon kula lapo tresno datan kandhasane coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara anggon kula lapo tresno tak rewangi laire tresno kang suci yen to aku sliramu isih nyawiji. Yuk, oke siap, satu lagu ayang-ayang sudah dikasih ya, kurang lebih 3 menit lagi ada Nasar.